Assalamualaikum lur, ayo tak ajak mumpung neh nong desa Soko Puluhan, Kecamatan Pucakwangi, Kabupaten Pati mesti lur. Good morning, selamat siang, selamat sonten, sugeng dalu kangge panjenengan sedanten sing nonton video iki. Oke, lanjut lur. Seperti biasa mengkonek ono sing kelewatan uga tak liput utawi keblablasen nang desane tangga lur. Yo ngapunten lur, utawa ono tuku-tuku wis sing uga keliput yo ngapunten lur. Oke, lanjut lur. Ono bis lur. Oh, ora lur, iku lur. Oh. Pertelon iki enake menggo apa lurus lur? Menggo lurus ae lurus. Ya wis lurus lur. Oke lurus. Sak sudahe pertigaan mang iki ono sekolahan. Nah iki sekolahane lur. Oh iki sekolahane lur. Sak wise sekolahan ngarep kae ono masjid. Kae lur ketok kae lho. Roh tau gak lah. Ya iku lho lur. Lah iki lho tak cerakno sithik. Lah iki masjid lur. Masya Allah lur, iki masjid lur. Nah, perko masjid iki aku belok kiri lur, pertigaan lur. Iki dalane rodok beda karo sing ndek mang. Bedane piye, Cek? Mosok arti sing ndek mang lho. Sing ndek mang gak beda lur, yo beda pokoknya. Bedane iku iki dalane rada cilik, sing ndek mang rada gede lur. Yo ngetrek parkir lur, parkir truk. Iki tikungan sithik. Ya, oke. Lanjut. Lah iki ketemu dalane iki rada api lur. Ya, oh lah iki mantep e. Cor-coran watos ya lur. Demek lur apa percaya lur, tak watos. Pertelon iki lurus apa minggu lur? Lurus minggu ae lur, minggu se. Ngarep ikongku ono masjid lur. Iki indah masjid lur. Macam lur, delok kok. Masya Allah lur. Walah, mewah masjid lur. Jeneng masjid iki masjid apa? Aduh. Gak kuwaca lur, gak kuwaca, ngapunten. Walah mengkilat gini lur. Masya Allah tenan lur. Lah samping masjid iki ono TPQ, menjero kae lorong kae ono pondok pesantren. Ngarep iki kanan dalan yo sekolahan meneh lur. Iki sekolahan iki. Oh, sekolahan. Lah sing ngarep kae iki pertigaan sing pertama ndek mang lur. Sing ape minggu gak sido, sing lurus ngono. Lah iki jebose lur. Tak skip tuh masjid ae lur. Ya, oke, kok kene neh. Oh. Ono dalan cilik ya aku menjero lur. Dalan pertigaan iki buruh nih lur. Iki ngapuntene aku cuma sing lurus tok bae lur. Buruh tenan ndek mau lur. Iki aku lurus wae. Lurus sampai mentok tekan kene. Sidane belok ke kanan. Wah, penabrak sembarang lur. Oleng-oleng sithik.
Masih lanjut. Ki Mas Bro lagi jalan santai. Amit Mas. Dan Amit tuh G. Ke kanan. Ke kanan iki jebose sing ndek mang lho, Lur. Pertigaan arep marak masjid sing mewah Lur. Lah iki lho. Lah iki lho tak masuk lur. Tekan kene tak skip wae lur. Tekan iki. Nah, iki lho. Piye yo aku ngomong yo. Yo iki lur. Wae puter balik nek mung puter balik. Ngopi sih lur, ngopi. Mau mantap pokoknya. Jos. Kita belok kanan lur, ono pertigaan. Dan disambut dengan kretek warnane biru, ono kuning-kuninge. Dilengkapi dengan prank, pemandangan prank. Dilanjut dengan Mas Bro no pinggir jalan lagi. Masih ono prank. Ambil kanan pertigaan. Memasuki area Dalan Cilik. Dalan Cilik. Rodok menjero lah iki wayahe mepek banget Bu. Nggih. Wis wayahe panen lur. Wayahe. Dalane mentok lur, mentok. Nggo kol-kolah mentok. Ngarep kae pondok pesantren lur. Iku pondok pesantren lho. Kita ke kanan. Walah, tekan kene. Jebule iki mentok lur. Tenan iki ora ono dalane nah, dalan cilik to. Tak skip wae lur. Ya, oke. Tekan sawise kertas biru lur. Kedan belok kanan, kiri Mas lur. Iki pondok pesantren lur. Oh. Pondok pesantren pondok putrine nang kidule lur. Iki yo dalane wis ngene iki lur, mentok lur. Yo gak mentok sih, tapi ngene kita skip lur. Ya. Suwene cah hijos. Nah, iki lur maksudku. Teko kene nih. Oke, lanjut. Kopi nih lur, nyeruput nah. Alhamdulillah lur. Mantap lur, mantap. Iki ngapunten nono pertigaan iki aku gak nganan lur. Aku langsung lurus. Kae sekolahan lur ngarep. Iki sekolahan. Ono gapurane iki marak ke makam, sampinge lapangan voli lur. Dalane juwo sih, diapit dengan tebu-tebunan khas pedesaan. Iki jebose tekan tugu sing tugu ngasih gapura sing neng awal video. Lah iki lho. Di gapura ndek mang
Iki videone cukup semene wae. Lha koyo sing tak kandhani nang awal video mau, nek ana sing kelewatan ora keliput utawa tuku-tukuwe ukung tekan kono aku utawa keblablasen sesek iki pondok pesantren dulu. Oke lanjut utawa keblablasen nang desane tonggo yo ngapunten lho. Yo ngapunten yo matur suwun lho. Wis ngono wae lur. Kabuk aku ngomong. Wis aku pamit. Oke, lanjut. Jos.